Kaya yenanipun para penggayeng wilayah Maron sumangga katur jumeneng jejogetan kanthi lelagon Lintang Asmara. Ayo wong ayu-ayu joget yo. Nyokek yo, nyokek yo. Siang tolo latri mok ling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang saya sulastri nggih nyuwun pangapunten sedayanipun menika mboten dodol swara dodol seni beksa benten-benten nyokek yo, nyokek yo. Oh. Wong ayu tresna mungkin narya tamba susatro nebatenku antep on Mardi Budaya. Siang tolo latri mo ling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang saya
Rasa komentar. Monggo sedulur-sedulur ingkang demen beksa enggal jumeneng. Iya. Mongsa menaya pungkasane tali katresnanmu. Tali katresnanku Wis bejane yen aku ditinggal pemujaku ngali kono sliramu biyen nate janji tresno nek ya tane saiki mok tansah gawe kelong biyen mulane aku ora wis kandha aku nestolan ora padha donya malan yektine mong kepranan marang kang durung kenyataan. Oke mbok iya eleng saya suwe saya mundhak ya swara aja citra wong citra bakal nampai kelon. Mongsa menaya pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal bebujanku biyen nate janji tresno aja citra saiki mong tansah gawe kelong yen mulane aku ra wis kandha aku nestolan ora mbok iya eleng saya suwe saya mundhak ya swara aja citra wong citra bakal nampai kelon.
matur suwun. Pletre saithik. Iya Putri Gunung iki. Monggo mas-mase jumeneng ya. Malah keporo. Pak Rebo. Sing dikersake mejane Mas Minulem sak rombongan. Putri Gunung. Iya, Badhe nyanyi monggo iki kok. mas-mase jumeneng mriki. Yo nyanyi mriki. Sing arep nyanyi monggo Kene mriki. Mas Suroso. Wase. Bisa lo kagak mejane. Bunda Mas Tite. Minulem, Mas Rebo. Monggo Mase. Mriki. Ya nah joget kene. Iya. Maso. Nadyan aku bocah gunung duh banget duh nunggu Kakakku. ora usah Asik. kate nganggo bingung yen to pancen Awas. tresno aku demuji boke Pancen isih dadi lakone ning kaki selirang. ya Mas Suroso kaleng ya Ora ande yen bakal gawe lakon perpisahan karo aku. Masuk. Muga aja nganti gawe kelo. Pak Rebo. Ati nuju Tinapeno. ing rupit Ala Pak Beno sing tak sayang. apa kowe ra ketingal Mas Wit. dolan Boleh cengirawo Mas Wit. Oh, Iya. ana latar padha gegojekan nurunan karo aku Merdi budaya Indonesia. Ayo. PM Production System. Iya. Benar Jaya live streaming. Masuk. najan aku bocah gunung tapi itu nunggu ra ora Katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku monggo wong ayu pancen isi dadi lakone. Ninggalke sliramu. Ra orane yen bakal gawe lakon berpisahan karo aku. Ayo. Tina Benoy ing rupita alam Mas Wit sing tak sayang. iya raketan sak pupu demuji kok diatur maneh Langsung manis. iya Oke. gawe lega
Duete kali Bebasan, Kakak Pur manis. bebasan godhong kates so gawe lega senajan rasane pahit. Asia. Apa kowe ra kelingan? Dolan Adolan ene eno maafku. Haneng latar padha lalu guwan kegojekan karo aku manis. Tembir. Ayo. Ayo. Spesial ke Mas Tembir. Oke. Yuk Mas Tembir. Hiya. Masuk. Manis ke kowe pancen manis Tambah manis. tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manismu pukul matu kaya bisa ngrasake jantungku Ya andeng Mas Tembir seliramu abanten ganteng. Ala tambah ganteng yen ora tau ganteng. Agon sing alit mas namine kempolan ngalor ngidul Allah Mas Tembir gawane kendor. Ayo lagi aduh deh ronde-ronde yo setengah mati aku naksir kowe pasar Turimas neng Surabaya aku ngerti emas wit saneng jodoh. iris-iris aduh deh kulane Jawa muji wong manis dasare prasaja Memang lidah tidak bertulang Pani berhasil hatiku Watak ewang lanang Je sampun katur mat Ayo nanti gayang ke. Masih. Sinarengan KMB Karutan Marti Budaya Indonesia. Bersama kakakku. Iya. Masuk. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak sun areno lan wengi Naga malku gusti nyicetali Saadapan anggono bali Bisa kumpul kaya deegoni Marti Budaya PM Pro Audition System Hanarjana Masa taun nono widonono tak enteni ing pucuk ing tresno balok nangka
bebasan katon sliramu wae Ojo lali pawelingku Oke malu tukas janji-janjimu Aku kang setyo satuhur Tak anteni nganti saelingmu masih sejarangan Marti Dudoyo Ayo Putra Mandiri pimpinan Waseko Berasa nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun reno lan wengin Maka malu Gusti ngijabahi Sakapan anggonmu balik bisa gumbang kaya deengeni jaran keju bojomu tak sileh yen ra penak tak balik Ayo Ayo tau nono itu nono tak enten pucuk ing tresno balong nangka bebasan katon sliramu wae Ojo lali pawelingmu Ojo maut tukas janji-janjimu Aku kang setyo satuhur Tak anteni nganti saelingmu Nggih, matur nuwun. Terima kasih. Ayo Mas Bin, ngadeg. Ayo ngadeg kabeh joget. Dulur Gading Rejo. Ayo bersatu Ayo. nando joget. Rene le Gus, joget le. Bersama Mas Wi Asoy, asoy Hi, hi, hi Sedulur Gading Rejo. Maho Biyen aku lawes kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wajib panggo tanpa apa
rencang LPG. Ada kabar ini yo. KMB Asoy Hi hi Tasik Serangkaya Kawitan Mardi Budoyo PM Audio Sound System Bandara Jaya Video Biyen aku wis kon jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa oper batang gedhekan rinoso Ya, ada yang renang-renang. Silakan berjoget. Yo sayang. Sayang. Boten mau gayemi ya. Itu ada yang di belakang, yang di pohon pisang. Ayo. Siang pang toro raatri moong ling manis sing ati yaku Pak Siwe. aduweni Rawuh. marang sang yasu Awas. Iya. asmi. Untuk adik-adik Kertana, bener-bener tempatnya di pohon pisang. Susah bro, nengka. Oh Pak Simil antap noro saatimu rasnaku tulus rening kalbu Senadyan ngalu
Sirna Senadyan nyomong hancet sakaraga wis tresno ora bisa Mardi budaya Kong Indonesia. Nawar 20 ae 20. KMP lho iki 20. piye to iki ketoke semangat sing jaipang kesemangatan Spesial itu ada karena jadi pohon pisang. Kita berjoget, kami persilakan. Oh, madah ya, Bos. iya ayo Siang bang, toro ratri, moe ling manis sing ati, setiaku bisa anduweni. maaf ya kak Marang sang datuk video syuting PM Pro Audio Sound System. Ayo wong ayu adrasena mobilaryo tombo susatyo nesa tenku kakak berantap noroso atimu terus naku tulus jroning kalbu ya senajan angaru banyu sekara rasaku ra bakal terno senadyan nyuwung anjat sakara kol wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa Iki apa, Bos? Apa? DNI lek jamane Kok semono kowe janji iki ora bojone wong iki lampune waso kok kowe kok wis duwe bojo Tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung
bisa templok sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedih lo iso nambani kangenku Kembang melati mas arum kandane ati iki mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci bukti Gusti tansah dijabahi. masih siaran Marti Budaya bersama Awindo PM Putra Mandiri pimpinan Mas Eko Gerasa Karang Kabupaten Bogor. Yen eling nalika semana kowe teko arep ngomong apa neng isor lampune bagyo jebul kowe kok wis duwe bojo kelingan duet karo adik wedok muji Trisno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa templok sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedih lo mari kangen ning atiku ngapusi iki ngapusi Piye to lagune? Ini apa Len? Insya Allah. Ayo KKN. Hi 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 hi. Ayo, sing jale lagu Mas Ciwul ki. Mas Ciwul sebesar kagem jenengan lagi. Ya nyawang waduk wono kiri pasang katon asri demuji pesan saya dina minggu sing doblas sereng padha numpak prau senenge atiku rasane ra krasa jebul wayahe wis sore yen
rejo Ya ben memandang aku malah tresno saka batu golek kampul malah entuk rada Masih Iya, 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 iya. KMB Karawitan Merti Budaya Indonesia. Empro Audio Hanar Jaya Oh Video yeah. syuting Ayo kakak. Jeneng dadi sawah. Gunung Gajah Gunung Gajah Bongkor Wono Kiri Dasang sematiku Yen nyawa Waduk Wono Kiri pancen katon asri Asik Sen saya dina minggu Sing ngedoblas padha numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebol wayahe wis sore Wonogiri Ajal bisa saya merapi Diwode Wonogiri wong wis kumpul malah ora iso dadi Diwode Ngadirejo kiri yo ben mandul aku malah Diwode saka batu golek kampung lain rada sayang apa kowe ngerti cerita Sri atiku mengharap engkau kembali sayang sampai memuti rambutku rapatkan untuk tresnaku KMB Karawitan Merti Budaya Indonesia Pasir Ayo Tresnoti saseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kanandang asmara Gusti kula Gusti kula Pak Pepe nyuwun usada Ayo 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 wengi Hati ati iki kepujan ati neng endi manis Mbak Puji Piye Pak Herna sing tak
muji Mbak E ngatek kabeh yo. Spesial buat rencang-rencang LPG. Ayo Mbak E ngatek kabeh yo. Siap. Oi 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 oi. Mas Sabar, Mas Evan, ayo ngatek. Mas Parno. Sumuruping surya wayah sore mendung Ayo yo. Iya iya iya. kaya marangi atiku rasa gelo kembang tresnamu ilang musna. Bar, Mas Sabar ngatek kali ya. Pancen wis pinesti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tanggapi Tahu-tahu Moga Pak PB mriki. Sumuruping surya wayah sore mendung lolo kaya marangi atiku rasa tresna kembang tresnamu ilang musna. Pancen wis pinesti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tanggapi. Mekaten sekarang keluarga ageng Marti Budaya wonten kira salehipun pangaturnya Nabi pangapunten ingkang tempinan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukebagian mangke dalu.